wes kerekam. Halo geng, di sebelah sana itu ada spesialis layangan bocil namanya Piki, tuh di belakang sana. Kita mau ke sana hari ini. Saya kira itu pada ngapain itu? Langsung saja kita ke sana. Itu loh geng, layangannya geng, kayak alat-alat itu loh geng. Satu dua, yang satunya kecil banget, yang satunya ya lumayan besar. Nanti kita langsung ke sana. Nah ini loh, ketemu cah bocil-bocil. Cak Ulaika. Cak Ulaika. Kuwi dicekel layangane kuwi, coy. Sekara mati lho, sekara mati. Ki layangane sapa? Layangane Jaki. Kuwi. Kira Jaki. Iki layangane Jaki iki. Kuwi mangan apa kuwi? Jeruk. Jeruk. Nyolong, nyolong. Nyolong. Nyolong itu. Oh, nyolong. Wis cah nonton. Ki lapi layangane. Oh, gak ngono ndi. Si aku mau pengen delok layangane sing. Hasil meminta, guys. Pengen delok layangane si Boy. Boy. Iki layanganmu sedane. Bagus. Sing ndek iki ta ireng? Ya iki les ireng ndek endi? Meninggoe pisan. Wes. Weh. Lange cepet. Iki po enak layangan meninggoe. Langsung tuku iki telu. Kanu. Boy, dadi enak sing cekak sitok isi-isi siji. Ya apa sing tak tangan kecil banget iki, geng. Miniatur. Tengah-tengahe lho. Mari ini kita lihat guys, senar nomor piro iki? Piro boy? 200. Heh? 200. 200. Nah, kok 600 gak? Tapi anyar senarmu. Sampai ireng gesang dan rupan. Jadi mas Aki kalau ini ireng kayak mau mati. Rambutnya panas. Rambutnya panas-panas dan sumpah ngebul. Awas lo boy, ulo boy. Kok gak wedi ulo? Karena tahu di takut. Delok boy layangane boy. Sepi aja didolne sik. Sik delok sik, delok sik. Ya ampun. Mau mening yo. Mau mening. Celek sik kene. Gecek ini sik. Ini lo geng. Layangane boy geng. Iki mbok jenenge apa layangane? Bersayap. Namane apa? Bersayap Lop. Bersayap Lop. Lha iki. Iki jenenge laler ya? Bojo. Ngomongne gak apa-apa laler. Bocil FF lah. Ayo, didulur rada mundur, kok rada mundur. Ben gak nyantol wit anu. Kuwi iki kan. Wis ndarane gawer. Ayo. Nyantol sih. Tetap dur. Halo, bel. Oh, ini kan. Ah, munyal-munyal boy. Kegedean angin menyel-menyel boy. Bye bye. Waduh, kok wesel nonton. Bye bye. Diam. Dayung, dayung. Sadar apa? Beton. Ayo, beton. Sepik ngali iki. Kene lho. Kowe kene lho, kowe kene lho, kene lho ben ora gejegur, kowe kok gejegur sunat bali. Iku wong rusuh. Kita jak. Bob. Siapa dah ada iwa? Wes. Wes kono ae. Epe ta ki. Ngalor-ngalor ae. Ngalor kowe. Oh meninggoy. Oh meninggoy kowe. Ayo. Ayo meninggoy. Ayo geger gedhen bene. Geger gedhen ayo mekrok. Oh, tak jadi pisan. Ceklek cek. Oh, wong meninggoy. Geger gedhen. Geger gedhen kowe. Oh,
Piye? Meninggoy. Males munggah dijo. Wes nyerah, Resultan meninggoy. Kayak dari Tae Boy saiki Tae Jaki meninggoy. Tae Boy sing kuat. Tapi kayak baling-baling. Yo. Wah, dadi tawon. Gak suka aku. Awas kena wong maton jendit lho.